Mas, kowe tenan arep ngamar aku. Iya Dek Mira, aku ki wis suwe duwe niat kowe dadi pendamping uripku. Aku seneng krungu omonganmu, tapi ya rada grogi nek kelingan arep lamaran. Rasah grogi Dek Mira. Aku lho keluargaku duwe niat apik kamarang awakmu. Terus nek misal tenanan arep lamaran, aku kudu nyiap apa wae? Kowe rasah nyiapke werna-werna Dek Mira. Sing penting kowe nyiapke sehat, aku wis seneng Dek Mira. Mas ki iso wae. Tapi aku ora percaya kok iso ya dhewe lamaran secepet iki. Aku wis suwe mikir kowe kuwi bakal dadi sesandinganku Dek Mira. Mas, nek mengko aku dadi tunanganmu, Mas bakal tetep sak lawase sayang karo aku toh? Aku janji Dek Mira, ora akur pas tunangan, tapi aku pengen ngancani kowe nganti tekan tuwa Dek Mira. Duh, omonganmu kok nggawe atiku ayem ngono toh? Mergo iki aku ngomong saka atiku Dek Mira. Aku kur pengen gawe kowe bahagia Dek Mira. Aku ya pengen dadi wong sing iso gawe kowe seneng. Dek Mira, saumpama mengko wektune awak dhewe tunangan dinane wis teka, aku pengen delok kowe nganggo klambi sing apik lan kowe mesem kanggo aku Dek Mira. Nek aku mesem terus, engko malah masuk salting. Ya mesti Dek Mira. Wong aku lho ndelok kowe wae, aku ki wis salah tingkah lho. Nek wis tunangan, apa sih paling tak karepke? Aku pengen jaga hubungan iki tetep serius lan nyiapke masa depan bebarengan Dek Mira. Aku ya pengen ngono. Muga-muga wae lancar lan wong tua paring pangestu. Piye to Dik Mira iki? Ora ngerti ro perasaanku babar blas. Aku lho seneng tenan ro kowe. Ning ngopo kowe angel ditemoni? Sedina ora ketemu rasane kaya setahun. Bendina kowe meh teko nang impenku. Oh Dik Mira, apa aku kurang ganteng? Apa aku kurang bagus? Aku nek kelakon nyanding seliramu, tak kono apa wae manut kok Dik Mira. Tak kon menek wit kambil 3 dina 3 wengi ora medun. Aku gelem kok Dik Mira. Jebul semplake seneng karo Dik Mira. Saingan ra wedi karo kowe, Plak. Bagus ya bagus aku, Plak. Wong urip kuwi ana jiwa lan uga ana raga. Lah nek jiwa kuwi mangane kanggo ngibadah bekti marang sing gawe urip, ning nek raga kuwi nganggo olahraga. Mula wektu esuk iki aku bakal olahraga nganggo kekuatan awakku. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nyawijo marang jiwa lan ragaku, dadi daya lan kekuatanku. Alhamdulillah. Awak wis krasa enteng, penak, seger. Badan saliraku wis krasa sehat, kuat, pulih kaya wingi-wingi. Wis, aku bakal istirahat kanggo manekung sing gawe urip.
Aku wis mbayangke dina kuwi, Dik. Aku masangke cincin ning drijimu. Terus kabeh wong padha seneng lan bungah nonton lan ndelok awak dhewe, Dik. Dudu aku sing beruntung, Dik Mira. Ananging aku lan kowe padha-padha beruntung soale dikai kesempatan kanggo bebarengan, Dik Mira. Aku yang ngono, Mas. Matur nuwun wis milih aku dadi calon pendampingmu. Kayak kaya Randy. Ini masalah apa ya? Mesake ya perane. Oh, Dek Mira, Dek Mira. Aku tak kan nyemplung kali karo kowe gelem kok Dek Mira. Rek, piye to? Randy, halo. Ono apa iki? Ren. Ono apa? Ono masalah dirampungke. Ono apa? Oh, kowe ta Mas Dedi? Iya, iki aku. Lah saka ngendi Mas Dedi? Iki saka muter-muter pilih sawah teng desa, tandur, syukur engko iso aman, lepe ora kantu, wis mlaku-mlaku. Randy. Kowe iki ono apa? Pikiranmu kaya abot. Syukur gak kae solusi apa unek-unek saudar gitu le. Lho, duh, tobat nih. Jak kemana kasih ngelamun, kalau dipikir abot saja. Aku jan iki arep ngomong karo kowe mampir tekan kene iki. Nek kok ora nyambung. Mbok eling ya. Jane iki ana apa to? Kaya barang sing ilang, kaya getun banget iki. Lek mikir sah abot-abot nek iso nek oleh percaya karo aku. Cerita sapa kanca iso mbantu, pokoke saran ben kabeh bisa medal pikiranmu soplong ngono lho. Iki babagan Dik Wira, Mas. Wis suwe aku tresno karo dheweke. Suwe duduke katresnanku. Aku wis ngabari yen aku seneng karo Dik Wira. Nanging sayange dheweke tetep adem ora nanggapi. Sanajan aku wis ngupaya apik-apik. Dheweke ora peduli, ora ngenehi tanda apa-apa. Oh alah, Randy. Kanjol babagan asmara, jatuh cinta, fall in love karo Dek Mira to. Saiki ngene. Nek kowe terus ngutarake isine ati tresno, ning sik Mira dhewe duwe tanggapan durung ana rasa. Saiki salahno pikirmu, rem kesabot-abot. Nek memang durung dalane jujurane, mungkin Mira dhewe duwe panjangka, sih pengen niti karir. Kariré wis dawa, kurang ana krentek arep bebojoan. Saiki ngene wae, nek tok coba ora ana salahe. Ya karo mikir awake dhewe iki negatif e. Nek iso ya analon dicoke mundur. Ade ndak malah abot mikir awake rusak, lara dadine, ngono ta. Ya ngene, mikire ana negatif positif. Nek positif ditampa syukur, gene ora ditampa ya kono kudu nglanggono. Mundur analon ngono kuwi. Dadi rasa mikir abot ndak wae malah rusak dhewe. Saiki mikir sumeleh rasa dipikir abot-abot. Kuwi ndak malah awakmu rusak. Awakmu dipeni. Sing mikir rada gelat gulung ngono wae. Aku ngerti, Mas. Nanging angel nglalekake Dik Mira. Aku bingung kudu kepiye maneh. Aku kudu piye supaya Dik Mira nampa aku. Paling ora nanggapi omonganku. Randy, yo sing sabar. Wong tresno kuwi rasa dipeksa, nek dipeksa ora apik tembe mburine. Selehno pikiranmu ben kono iso makarya kanthi becik, ora kemrungsung. Rasa pikir dawa. Mungkin sing Mira kuwi isih ketutup atine kaya tembok beton. Isih rapet. Aku wis nyoba kabeh cara. Aku tumindak sopan. Malah guyu nalika dheweke ngomong. Nanging dheweke tetep wae kaya patung, ora ana wawahan. Rasane atiku kaya diris-iris.
tapi rupanya kudu pura-pura seneng. Ren. Kowe kaya mancing ibaratnya nang kali ra banyune. Ini wae. Kowe coba tuku gula, sungkeh ben tambah manis. Kok ombe ben wong iso kepilut. Iya. Jujur wae. Tresno kuwi tenan ora dipaksa. Nek pancene dheke Mira kuwi rung wancine pengen omah-omah. Aja kaya pitik rung wayang ndok dipaksa ngendok. Wis blas tangi lamun. Gampang ngomong, Mas. Yen kowe nang posisiku, mesti kowe bakal bingung. Aku mikir Dek Mira saben dina. Malah kadang ngimpi dheweke teko. Nanging nyatane Dek Mira adem kaya es salju. Oh ya wis, saiki ngene wae. Saiki aja nganti kowe mangan kanu kapiran ro lali le turu. Ndak apa mah turu kaya tebu garing ngono wae. Malah iso dheweke Mira kuwi dadi ra seneng karo kono. Wis saiki ayo ngopi wae. Engko ben iso panas pikirane terus fresh. Engko ben awake iso ayem. Yo, mangkat. Mas, aku jadi tambah sayang karo awakmu. Aku luwih seneng meneh Dek Mira. Ayo dedonga bebarengan. Muga-muga rencana pertunangan awak dhewe iki mengko tekan dinane iso lancar, ora ana halangan apa-apa Dek Mira. Nggih, Mas. Aku siap ngenteni dina bahagia iki karo kowe. Tapi Mas, kok aku sih ora percaya ya. Masa dilit meneh awak dhewe wis tunangan? Aku dhewe uga ngrasake iki kur kaya ngimpi Dek Mira. Aku dadi isin nek ngono. Aja isin Dek Mira. Aku mong omong apa anane. Aku pertama kenal karo awakmu nganti saiki aku wis nyaman Dek Mira. Aku yang ngono, Mas. Kowe kuwi wong sing paling ngerti aku. Nek dina tunangane awak dhewe wis cedhak, apa sing gawe awakmu deg-degan Dek Mira? Aku tak takon nek oleh aku ngerti. Aku wedi nek ana sik kurang utawa ora sesuai karo sing direncanake. Rasah dipikir dawa-dawa Dek Mira. Sing penting restu lan niat wong tua wis apik kanggo awak dhewe Dek Mira. Iya sih. Tapi kan aku pengen dina kuwi dadi kenangan sing paling ayu. Mesti Dek Mira. Aku bakal ngupaya supaya kowe kuwi tetep bahagia kok. Mas, engko nek tunangan apa kowe bakal tambah sibuk? Masalah sibuk kerja ki ya emang, tapi aku ora bakal kok nglalek awakmu Dek Mira. Janji ya. Janji wis Dek Mira. Sebab apa? Saben dina lho aku pengen krungu suaramu. Duh, gawe atiku bungah tenan. Aku ki wis mbayangke lho Dek Mira. Mengko nek pas aku mara nang omahmu, aku mbayangke kowe kuwi metu saka omah nganggo klambi sing apik. Dadine awakmu ki cantik banget lho Dek Mira. Terus aku bakal guyu lan mesem terus. Amarga apa Dek Mira? Senengku kowe ora ketulungan banget Dek Mira.
Apa rasa ngopi apa golek tombo. Kowe harus mikir terus dheweke. Ndak melah raimu iki kebes kaya daderes memelas kaya kucing kelan anak kemarin kuwi. Yo nane sing iso tetombo men rada tentrem awake. Sapa kuwi, Mas? Apa ana wong sing ngerti carane gawe wong sing atine kaya watu, dadi lemes. Wis tenang sak semelang. Aku kenal, aku tepung suwe. Jenenge Pak Warso. Gawe pinggir kali. Wis iku mrono. Ben iso kono ki sumeleh ngono wae. Iso ngerti atimu padahal. Oh, Pak Warso to, sing keruk ning warung kopi kuwi. Apa dhewe iso bantu? Aku wedi yen mung mbuang wektu. Ora ana salahe. Ade mrono ya nyoba. Nek ora iso nambani atimu, ora iso nerepe, ya paling ora kopi gratis ngono lho. Men rada kena iso guyon barang. Ngono. Yo Ranjo, wis saiki nyoba rono. Rasaku kan alasan. Wis pokoke keras semelang. Aku Pak Warso kuwi wis kenal suwe. Nek esuke mesti nang omah. Biasane sok olah kanuragan karo nang sanggar pamujan. Engko cetok sakarepmu. Cetok rasane kepiye? Muga-muga ing kono dalan. Kono iso los, iso semeleh. Wis mastekan kene. Konang sebelah. Ya, wis. Kayak iki. Nah. Terus Pak Warso nyuwun sewu. Sopo ya? Kula Pak Sopo ya? Dedi. Iki jenengan jenengan. Pak Dedi. Lalu Mbah, nyuwun sewu ngeterke kanca iki Randy. Duwe unek-unek masalah babakan cah wedok iki ketoke keperanan ning rasa ilang-ilang. Sak wayah-wayah kelingan, turu ya kelingan. Wis angel pokoke kaya gegubet. Ya engko Mbah Warso sak isane kei wewarah ben bocah ki terus iso malekke nek dijaluk wong ya perlu dipaksa ya mboten saya to Mbah. Mengko bene sik Randy dhewe ngesokke unek-uneke ben dito Mbah Warso ya iso ngerteni sak kabeh. Muga-muga engko ana solusine, Mbah. Ya ngene Mas Dedi. Aku ki jane ya ora wong pinter banget. Ora wong kondang. Ning kok dilele tangga teparo sik do ngundangke. Dene kancamu di perkara sik ngono mau. Aku ya nyagui piye caraku iso mbantu kancamu sik ready ki mau iso keturutan apa sing dadi penjaluk. Nuwun sampun wis. Iya ngono. Iki kok aku ndek penjaluk. Engko nek aku wis nyuwun karo sing mau kuwasa njalukke donga nggo kowe kabeh. Kowe ya entuk njaluk iki. Engko kowe saka kene bali nampa banyu sing wis tak dongani mau langsung klepat. Sing luwih-luwih sing Randy engko bali gedruk lemah ping 3 langsung bali rasa pamit. Dene kono arep ninggali amplop pira-pira rasa diomongke iki terus tok deleke ning nggon godhong-godhong kono. Iki kanggo sono. Iki engko tok ciprat-ciprate nggon tumpakan. Dadi kuwi engko bali arep ning nggone Mira kuwi numpak angkong. Kowe sik nyurung iki sopire. Mengko yen Mira nyawang angkongmu kuwi kaya nyawang Rio sing kinclong. Matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Sukma mulya mangadi luwih sifat langgeng sejatining urip. Ya ingsun kang ngaji ngilmu kencana, kreta kencana. Sok sawa kang kena dayane banyu iki. Amin. Kang maune wingko sesuk bisa dadi mencorot kaya kencana. Amin.
Muga-muga Gusti Kang Maha Kuwasa ngabulake panyuwunku. Muga-muga bisa kasempatan sing dadi sediane Randy. Yes, saiki Yes. sakrepmu. Pelinge Pak Warso kon golek angkong. Luar golek nang toko besi, nang Alfamart, nang fotokopian, nang warung kopi terserah wis sak golek angkong. Wis golek angkong. Wis engko sak karepmu kowe iki iso dadi biyo. Bene mirah tambah kesengsem. Kono iso milih atine kono. Kuwi kok ya kasil ngadi yo mbuh ning dalane kelantaran ka mau sing anu sing kuwasa ya ra. Iya. Wis saiki golek angkong tak ning kene nek soleh ndang mrene meneh.